Nggih, mata sebelah pun, Mbah. Mbah tiambakan teng griyong nggih. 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 Terus ngeten iki sing anu sinten sing ngrencangi maksudnya mboten ngeten. Sing masakne sing pundakan kula anu tak meneng. Oh, nggih, nggih. Teng mriki ngendangi ngoten, mendinten. Mendinten. Iki menika berage dugi kedap male. Kedap male ngoten. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nak mung ke ambak. Nggih. Nah, kono penggahane yang pondok. Nggih, Mbak. Maneman. Nggih. Umure pinten jenengan, Mbak? Pinten-pinten? Pun seket meran. Langkung lek niku. Enen? Nggih. Seket? Nggih, ora nggih. Lebih. Kula ningali teng lebet angsal, Mbak. Mbok ngene ningali. Pun ngoten mawon. Mboten nanten di sini. Nggih. Hidup sebatang kara. Rumahnya sangat memprihatinkan, teman. Nggih, Mbah. Ya nek sine lah. Jenengan asmane sinten, Mbah? Umi Sadiah. Umi Sadiah nggih. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Jenenge apik yo. Umi Sadiah jenenge. Mbah, anu rayate teng pundi? Pun mboten wonten nggih. Tilah. Yogane. Mboten gadah. Oh, mboten gadah yoga. Ya kula rabi niki. Nggih. Riyoniki bojo kula mati. Oh, nggih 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 nggih. Mbah, niki keluane sukune mboten saged mlampah ngaten ta? Mboten saged. Oh. Kondang. Kondang. Nggih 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 nggih. Malingku. Nggih nggih, matur sembah nuwun, Mbah. Nen. Nggih, matur sembah nuwun. Anake sinel. Nggih. Mbah Umi nggih. Mbah Umi. Umi Sadiah. Umi Sadiah nggih, Mbah. Nggih niku wau enten rejeki kedik. Kula paringin jenengan, Mbah. Nggih, enten rejeki kedik nggih. Nggih. Sami-sami. Mbah, nggih sampun lek ngaten kula tak nyuwun pamit. Nggih, nggih, jenengan istirahat malih. Nggih, matur sembah nuwun, Mbah. Iki kendaraan. Nggih.